bahagianya istri tidak tergantung pada soleh gaknya suami pangkat. Nabi apa jenenge Fir'aun ngono bojone yo mlebu swarga. Nabi Nuh wis soleh, bojone yo kufur ya. Lut yo soleh, istrine yo ngono. Jadi pagah bali ning awake dhewe, budal dhewe, tuku tiket dhewe. Sangar saiki omongane coy ngawur. Gak iso. Stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Kalau proses sih, lek aku bilang yo masing-masing ya. Masing-masing itu dalam artian umpamane levelnya 10 ngono ya. Oh ternyata aku 6 itu wis ketemu. Menteng mungkin 4 wis ketemu. Sandro 1 langsung ketemu. Nah, beda meneh. Iya, Nah, betul. Tapi ketemu ini podo, pemahamannya akan sama dengan mensamakan itu kan prosesnya berbeda tadi. Ya, lek apa Sandro nolak. Aku podo Andrew. Oh, gak seneng aku podo bla bla. Tujuan untuk berbeda itu supaya rame gitu aja. Tapi pemahamannya tetap sama. Pemahamannya tetap sama ngono. Podo yo gak oleh dadi. Mau podo yo. Asik tuh. Nek filsafate wong Jawa mbiyen kayak ngene iki adalah sebuah mandi di sungai apa adus nang kali tempuran. Kali hulu apa namanya? Yang banyak aliran air yang ketemu di satu titik. Jadi alirannya nang tekok ndi mari ngono ketemu siji seret ngene. Nah, itu apa namanya? Sama halnya seperti kita ini. Aku aliran teko opo, Menteng teko opo, Sandro teko opo, tapi ketemu di titik yang sama. Boleh spiritual yang sama. Ya karena tadi apa namanya? Mungkin Sandro mengikuti Muslim ya, mengikuti Islam ya. Ya ketemunya itu. Tapi saat Sandro dari awal itu mengikuti yang lain, Katolik, Ibu gitu, pasti akan berbeda. Cuman tidak mengurangi esensi mau, Bro. Esensinya ya nang spiritual mau. Semuanya kan sama spiritualnya. Analogi kan tangan bedone kan syariat. Analogi tangan ini kan aliran beda-beda, ketemunya yang siji ini gitu saja. Situ aja, wis gak ono sing diperdebatkan. Sama ngono. Mari ngono beda meneh. Kon kok padha sih senengane? Gak wis, boleh lihat nih. Padha iki dhek golek aman asline coy. Gak gelem ngomong gitu ya. Asline. Makane diseneni ae nek ngomong padha. Gak mungkin. Aku beberapa tahun ini terdoktrin untuk kongkon manut dan berseragam lagu. Kan manut wis ngono kuwi. Dadi untuk yo gak apa-apa kesana tapi kesini kan kita tidak menginginkan itu gitu. Iya. Kate nyele iki kok timbang nang gegeran ngono. Baiklah. Oke. Mungkin dia nek kene iso elas iki. Ket dia aku nyeje kok aku gak gelem padha. Wong kowe biyen ngomong ngono kok. Lah kok keri-keri ngomong padha kan yo. Aku lali. Suwi gak ketemu dirimu. Lali dada. Ya gak apa-apa terus dimaklumi ya. Namanya juga ibu-ibu. Gak kedoktrin deh, kedoktrin. Iya, wis karena bendino iku dicekoki manut. Kan gak oleh membantah. Mek golek swarga nunut neraka katut iku mau. Oh, gak. Yo gak setuju. Enggak. Kita pancing soalnya. Anyar iki. Surga gak nunut, neraka gak katut iki. Bahagianya istri tidak tergantung pada soleh gaknya suami pangkat. Kurang Nabi apa jenenge Fir'aun
ngono bojone yo mlebu swarga. Nabi Nuh wis saleh, bojone yo kufur ya. Lut yo saleh, istrine yo ngono. Jadi pagah bali ning awake dhewe, budal dhewe, tuku tiket dhewe. Sangar saiki omongane coy ngawur. Gak iso. Jarine ana donga wis bahagia apa sama watil jannah. Mari kono nang kono dinteni gak ono. Ya wis ditinggal. Boleh liyane coy kok cepakno akeh. Oh. Jarine ngene, mosok nang kono bidadari tok bidadaro ya ono. Akeh. Ade kok ali nujum kemeruh berarti. Kurang tau. Mau ono diskusine koncoku tentang pembuka pintu surga. Ya aku nyelemung nakal ae ya. Emang nang kono ono surga wong nang kono ono emek neraka wek lah gitu. Langsung muntak itu. Bla bla bla. Si frekuensinya dipadakno dhisik aku. Leren sik. Saya berbicara ini karena gini. Ya motivasinya ya ojo suruh godok lah. Motivasi kadang-kadang awak dhewe merasakan kesedihan itu neraka ya. Nang dunya lho ta. Merasa kesenangane bertambah itu surga jan. Wis cukup nang kono ae syukur wis ta. Lek awak dhewe arep berbicara siapa yang membuka pintu surga nanti saat kita sudah ada di sana, yo terlalu jauh. Nang kono mek ana neraka tok ta. Jadi enggak ngene apa? Aku melontarkan itu supaya tidak jagakno enak tok teng. Jadi nang kono iku pasti enak. Nah, saat wis padha karo cerita lek mamane awakmu ngerti ana ahli ibadah karena ahlinya dia iki dijamin surga, tapi saat dia pulang dari tempat ibadah dia iki nyuklek pageri wong untuk selilit. Nah, itu selilit sang kiai nang bukune Cak Nun. Itu karena dia selilit iki mau nyuklek pageri wong gak izin, iku dadi dosa. Nek pelajaran iku jeruk. Iku nah dari koyo lho sing jirene ngelokno padha karo kue lonte ngono kan. Nah, ya. Jadi lonte terus lontene ngekeki ngombe asu kan ya jeruk. Nah, itu. Jadi aku menyampaikan waktu DM memberikan status iku mau, siapa yang memberikan yang membuka pintu surga ini. Harapan DE sih mengharap bahwa kamilah yang akan masuk pertama kali ya. Nah, terus kan analogi ini kan ono surga ono neraka. Akhirnya tak rubah diskusi gue mau jadi nang kono gak ono surga, ono neraka. Piye ya ngono tok. Mek bertanya, piye? Wah, rame. Bla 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 bla. Pikirannya akhirnya kan nakal gitu ya. Nakal itu nakal celutak gitu. Jadi memainkan bahwa lah, aku sadar nggak sih ono surga, ono neraka gitu. Jadi ada keseimbangan nang kono. Ternyata kok yang yang dihadirkan itu kesenangan gitu. Bahwa saat kita beribadah itu jaminannya ya pasti itulah nyanyiannya Ahmad Dhani itu kan sing ambek Krisya itu kalau di sana tidak ada surga, apakah di sana kalau tidak ada surga, apakah kamu tidak akan menyembah Tuhan? Gitu. Sak frekuensi sik, Bro, nek dek langsung nyolot aku minggir langsung. Iya, ya akhirnya tak ilmune sak pelan-pelan tak padakno baru dia. Oh, iya. Jadi seimbang gitu. Saat kita menunjukkan sing nunjuk iki siji, tapi yang lain kan mengarah ke kita. Wah, kan. Nah, ternyata sing telu iki nang diri kita sendiri. Soalnya nek koyo mangane ngene. Monggo gawon, jelas kan limo. Mosok. Iya.
Mosok awak dhewe nduding wong ini kan ya elek nge-rap lah ya. Ya makane dipenging. Ngene dadine wong Jawa ngene nek nduding. Menunjukkan itu. Aku bakal ngomong apa lali. Sik pancingan meneh. Menteng. Kaya sing ket mangulaan ngono cok itu. Sing jahe, sing banyu putih. Kene lho guru ngombe apa-apa blas. Nah iya. Ya karena asupan yang saya butuhkan itu cairan. Pipisku ya banter ya, tapi ya enggak seperti 2 bulan kemarin, gak bisa ditahan. Pipis langsung kayak saiki sih. Alhamdulillah aja tahan. Nek Sandro jajal, duwe keluhan apa, Ndro? Aku Heeh. kayaknya Kayak DC dan begini Ya, lo ngece apa? kalau kalian tanya, ngomong deh. kalau tanya nggak ada keluhan, nek keluhan sebenarnya keluhan itu ada, cuman saya menganggap itu bagian dari aku urip, nek kesehatan ya mungkin salah soalnya aku gak tahu ngekei jatah bojoku. Kan bojoku ya kepingin duwe anak gitu. Cuman kemarin aku periksa, yang aku ngomong abangmu coy. Jadi aku bisa di Prodia kan spermaku 90% rusak. Nah, di situ itu keluhan. Tapi bagi saya solusinya ada beberapa gitu. Dan lagi dalam proses. Tapi aku gak menganggap sebuah keluhan. Aku eling ngomongannya Ali Jabir. Kodratullah. Waduh, jeruk. Nek sing dibahas ngono kodratullah. Nek ngomong dhek ngono ya kan tak tiru langsung. Apik tiba kata-katae. Ya, Terus ya. di saat dia mengalami musibah itu selalu mengucapkan alhamdulillah dhisik baru innalillah. Jadi ojo koyo wong-wong, bukan gak ngomong jedek. Dia bilang bahwa orang selalu bilang ketika sudah mendapatkan berkah baru dianya alhamdulillah. Nah, begitu ada musibah kita innalillah. Ya, menurut saya beda. Mau musibah, mau berkah, ya alhamdulillah itu juga harus diturut sertakan. Sopan harus. Aku ngrungokno sedih lu teh. Iki asik iki. Kan sing menurutku jarang iki seorang Deddy Corbuzier ngejak Syekh lho sing ngomong dan tak kira ini Syekh-Syekhan. Tapi begitu aku ngrungokno gendeng. Aku kan biyen gak tahu ngrungokno iku Ali Jabir itu begitu mlebu nang ngene. Deddy Corbuzier aku ngrungokno, boy iki. Ya. Dan dia membahas agama Katolik, agama Buddha, sembarang kalir. Dia membahas itu juga loh di situ bahwa dia ngerasa ngene tok. Tugasku iki mau nyampe no. Aku gak pinter, aku yo ora duwe apa-apa. Aku cuman njaluk nang Gusti Allah, nek aku nyampe no, kongkon ngetokno kata-kata sing membuat mereka bisa menyadari. Jadi membuat mereka menyadari itu juga bukan dari saya. Jadi aku ki cuman ngelewati tok asline. Jadi apa penyalur berkat nek wong Katolik ngomong, saluran berkat gitu. Jadi aku ngrungokno dhek ngomong ini jangkrik sangar wong iki. Terus sing jerene gak oleh nggawe HP karo bojone yo gak nggawe HP sampai 2 tahun. Aku mikir, sampai koyo ngene men. Wah, aku kudu belajar sampai koyo ngene iki berarti laan. Mikir alon iki sedih lu tak rungokno. Oh, karisma berarti lumayan wong iki karismane kan. Ya aku gak ngerti sih turutane Syekh Habib sampai opo wis gak terlalu aku nang Hongkong gak enek soalnya. Syekh Habib karo Gus iki wis ora enek nang Hongkong. Jadi kenali Gus to. Ketine ya wis. Aku cuma delok oke. Kadang satu sisi aku sampai ngomong, satu sisiku sampai kadang berpikir kayak gini sih. Kayak bisa aku iki golek duit. Aku tuh sampai mikir ngono. Kayak apa sih aku kudu kerja gitu. Lah apa sih nek gak aku nanggone kebon ae wis
nggarap kebonku turu nang desa wong njaluk ya tak wehi enek sing panenan apa tak kekno paling aku ngibadah malah aku menganggap sing aku ngomong sama mbak awakmu lho coy iki nek aku ketemu wong sing cocok sufi iki bubar kabeh hasrat nafsu donya ilang kabeh dadi wong sufi temen omahe mau beber kloso karo sarungan ngono paling aku wis Ya unsur keduniawiannya itu sudah mikir kayak gitu. tingkat keikhlasannya juga tinggi banget. Kayak cari EBS Kumbien kan wong medhit iku lek nang desa iso didelok le. Apa Pak? Lek ngisi nggawa pecut jare. Awakmu lak gak lek ngisi lak gak nggawa pecut sing ndru. Yo, tak berunang kali langsung dong. Gue banyak kan berarti ikhlas. Ikhlas ya telekmu hilang iku ikhlas ngono. Lek telekmu itu kan gak ikhlas lah untal meneh ngono kan. Nah, jarine bapakku iku lek ana wong ngising nggo pecut li. Nang kono kan dhek ngising lah. Apa namanya kotorannya tadi iku ditutuli iwak gadul kan gitu. Nah, iku iwak gadul iku dipecuti ngono. Ojo ngono. Jan ojo ngono. Dadi iku wong medhit jare bapak. Ceritanya bapak. Padahal golek wader ya. Golek wader karo pecut. Guyonan apa? Cap desa ngono iku kadang-kadang bapak ya bercerita tentang sufisme apa jenenge? Kayak Abu Nawas ngono iku ya bagaimana kita mentertawakan diri sendiri. Nah, itu sing iso enggak. Jadi saat dia ditantang cerita sing tak eling-eling ya, bapak gue guyu sampai kemekelen. Abu Nawas iki ditantang karo kanca-kancane lah, kayak awakmu ambek aku ngene iki, aku Abu Nawas ya, coy. Kamu iso enggak apa meledingi silitmu nang ngene raja ngono. Apa gak wani? Iso aku wani. Nah, tingkat kecerdikannya Abu Nawas itu sangat tinggi ngono. Dek iki gawe apa? Gawe baju terus ada kancing besar yang diletakkan di dada. Kancing besar. Nah, saat dia apa namanya menghadap raja itu, "Wah, Abu Nawas, apa kabar? Baik, sehat." Dan raja juga apa kabar? Baik, sehat. Waduh, kok ada kancing besar yang di dadamu. Oh, ini tidak seberapa besar aja. Yang lebih besar lagi ada di sini. Jadi dia melediki raja itu ono kancing gede nang ngene bokonge dhek. Menang deh. Menang. Dhek menang teko kanca-kancane sing ditantang mau. Iso aku melediki raja wani kon wani. Hadiah opo iki. Nah, tingkat kecerdikan dhek iku ngekeki apa? Kancing lebih besar lagi di pantatnya dia. Nah, itu dipancing karo kancing kecil ya sedengan lah nangone dodone dhek. Nah, raja bertanya, kok besar? Oh, ini tidak seberapa besar. Yang besar adalah ini di Bledikno. Menang. Nah, ini cerita nih Bapak tentang Abu Nawas. Sufi humor yang sampai sekarang itu tak golek ya. Kok unik gitu loh. Cara dia menyiasati hidup itu unik. Itu dhek gak duwe dhuwur lho bro ilmune. Ayo. Wong iso gak duwe lawu. Iya, kayak mau awakmu kan. Iso dhuwur iku ilmune. Jadi sing dituju A tapi gak lewat teko ngarep ngono. Tapi lewat teko mburi tapi sasarannya kenek. Iku wong pinter, Bro. Wis ono ngene iki ceritane. Awakmu pengen sate ayam ngono. Sate Madura itu kan pasti apa namanya mengeluarkan promosi kan dari asapnya itu tadi tuh. Lu kan enggak ora itu apa. Abu Nawas iki ditantang iso aku golek sate iku secara gratis iso. Ah mari ngono dhek mendekati pedagang sate iku mau ambek gowo sego. Gowo sego tok. Gowo sego mari ngono saat wong bakar sate iku mau asapnya disedot lho terus dhek mangan. Dadi dhek iki mangan asap sate mau ya pun mangan sate ngono kan. Dadi apa dikebul-kebul mangan gitu. Nah, akhirnya si pedagang sate ini merasa iba gitu, kasihan gitu. Nah, si pembeli itu
merasa iba gitu kan. Nah, akhirnya si pembeli tadi membelikan sate si Abu Nawas. Terus si pedagang mau ya juga ngasih sate ke Abu Nawas. Jadi dia oleh 2 porsi gratis. Nah, konco-konco ini kan kok iso cerdik gitu loh. Apa kayak seneng gitu loh, apa namanya? Kecerdikan dia itu mengalir dengan alami. Iku ae sing tak rekam bapak cerita itu seneng loh bahwa Abu Nawas ini cerdik le gitu. Bla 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 bla. Nah, secara agama ya filosofi apa sufismenya itu nalarik ini sing normal itu kok iya bisa ya deh mendapatkan sate gratis dengan kecerdikan mau deh gak usah godok runu dengan gesturnya nyedot asap mau lo terus mangan. Jadi orang itu lihat iba. Tahu. Duluan menteng wis arepe ngomong. Karo ngono teng ngomong. Wis dikode, Dre. Wis dikode. Wayahe. Oke. Ya. Oke, teng. Rekod mulai, wis. Pertama kali awakmu mengalami jatuh cinta nang bojomu piye? Ayo. Ya nek iku gak pertanyaan. Gak mergo Gusti Allah ya nek iku. Enggak. Lah iku kan teko proses DE mau tahajud. Oh ya. Iya. Menentukan pilihan. Aduh sih Iki jawabnya kapan? Ya wis. Monggo. Tak rungokno ambek ngombe jahe. Iki tapi anu ya. Muga-muga gak didelok bojoku. Ya opo sih? Kan kok lek mlebu YouTube lek didelok bojomu. Lah mateng kan ya. Di YouTube, men. Soalnya aku naksir sopo ketolak. Akhirnya pas ketemu bojoku naksir lah ya kuwi lagi ditandangi aku. Nanti kue naksir ya? Kue sing naksir apa? Naksir. Kon jujur, Dru. Biyen awakmu SMA iku naksir aku apa Sandro? Naksire Ambon. Ambon. Iya. Ambon iku manis lho, Dru. Enggak. Iya. Ambon ibu Isuki. Oh, ngono. Lanjut. Lanjut, Neng. Kok gak ngono ya aku ya? Heeh. Mang setelah gak enek sing liyane baru akhirnya sing iki. Nah, terus setelah berkali-kali naksir ditolak terus ketemu nih gila aku kayak ya tuh. Begitu sing iki mengalami proses Diani terus langsung dijak rabi. Malah tak pikir lho ngono. Ya wis. Enggak awakmu sing ditembak ta awakmu sing nembak? Aku kan sukanya berburu, aku gak suka diburu. Ya. Karakternya dia memang begitu, coy. Ya, akhirnya aku kualat pemirsa. Oh. Tapi bisa ya kan? Artinya semuanya bisa dikendalikan. Sekarang. Aku survive. Berhasil. No. Ya sih kurang iso dikatakan berhasil sih, prosesnya kurang sampai the end. Sampai hari ini pun tetap proses. Never give up ya. Ya. Itulah kita ya. Never give up. Survive tapi di beda jalur. Kita itu nggak menerima kata tapi loh. Karena tapi itu negasi artinya. Oh, iya. Kita tetap survive di jalur yang berbeda. Nah, gak ada kata tapi. Survive dengan caranya masing-masing. Oke, sip. Nah, kata ini penting. Coy, apa meneh coy? Oh iya. Lu bales WhatsApp lah. Iya, anak bosku ngeke instruksi. Wis pengine turu, Pak. Sesuk neh. Kerja kok ana dino. Dilalang kok wonge delok YouTube, konangan namamu. Luh, iki aku dikei mentahan, Drone. Udah wis. Yes. Pertanyaan. Kata delok coy vulgar ngono. Jambret. Yo kan, Bro. Ket biyen nggih. De reaksi kan.
Enggak dia biar kan enggak tahu ndelok, coy. Kan awakmu auratnya tertutup terus biyen, coy. Delik. Kan mbok umbar ngono. Ayo, aku lek nang omah wis ngene iki, ngadep kipas. Sumuk teng, Semarang teng, ngeri. Arep masang AC yo percuma kak dudu omahe dhewe. Terus awakku iki semakin hari itu semakin menyusut. Wingi aku cerita Sandro kan. Cerita Sandro. Terus aku ngedrop, wes. Terus baru aku periksa. Ternyata gula darahku yang seharusnya 200 itu menjadi 285. Ya, 285. Gula darah. Kayak aku sego. Diabetes berarti kowe. Ya. Enggak, Teng. Oh, belum. Turun. Belum. Kadar gulanya tinggi. Kadar gula aja. Lek aku normal ya normal. Biasai kadar gula tinggi itu diikuti oleh tensi darah juga naik. Ternyata tensiku normal. 130, 80. Normal. Ketambahan siji Teng, nemu kolesterol modar. Aduh, sikilku wingi ndruk. Kiwo iku iso wabuh kaya gringgingen kan gak mari-mari. Oh iya. Kok kate takok tapi iki direkod, gak sidang kok ae nek offline ae. Lah kan gak apa-apa mau aku ya ngomong alami. Metu Nek gula darah dhuwur ngono iso berbuat gak? Lho. Hoi sabja, jirine bojoku hoi sabja. Apa jirine? Apa? Banyak kotoran yang enggak keluar nek basa ngomong hoi sabja. Itu kan mudun, Teng. Tak jawab ya, Teng ya. Oh, ngombe ramuan hoi apa? Hoi sabja, engko mari ngombe, mangan ngentut-ngentut terus nelek akeh jirine. Oh iya. Mas enteng. Tapi itu aku wis enteng wis iki wis enteng wis gak kringin meneng. Terus terang lek berhubungan suami istri, ya tetap berhubungan. Cuman sing tak critakno Sandro yang seharusnya sanyone ku muncratnya jauh, ini boleh matus ngono tok ya. Sawan nang aku mlebu YouTube ku lho rek. Sawan cerita. Matus ngono ya wis. Yo dilakoni ae Teng, piye meneh. Oh iya, iku gawe ngetes. Bojoe panggah loyal apa gak? Nah, terus kan apa namanya? Umur dan segala macam itu kan juga pengaruh. Yos. Jenenge kena iki. Masih keluargaku wis ngomong, "Kamu kering, kurus, ngene iki opo? Engko ndang gula." Ya memang gula darahnya naik turun. Wis Pak iki mangan pahit-pahitan tok wis. Lah wis bojone tangi, Bro. Bojone tangi. Ora. Sik. Dek nek goleki sesuatu nek gak aku sing golekno gak iso. Dia ngono lemah tanpaku. Sik ya. Wis hebat iki asli ono bojone iso zoom-zooman iki wis hebat iki. Wis anu, Bro, wis melunak, Bro. Wis menyadari, wis kena kulhu. Wis kena. Wis nonton. Aslinya luwih gampang, nek wong lanang luwih gampang dikulhu. Kan wis netes loro. Apa iku mang? Kelewatan apa aku iku mang? Gak. Iso dibaleni wong iki siaran langsung kok. Apa? Lah aku gak. Tapi kamu wis sangar iki, Teng, asli. Iki. Nah, iki dibaleni. Jarang iki. Ade iso zoom terus bojomu melek iki gelem oke. Berarti coba kasih tahu saya. Kenapa kok bisa begitu? Sik, Bro. Aku mikirku kok pasca zoom iki, Bro. Oh ya tak opo. Sing penting dek iki wis jawab sik kira-kira. Enek opo sing mbok lakukan kok iso sampai iso ngene iki. Wis gelem nrimo. Wis beda. Wis netes loro. Weh, the power of Al-Fatihah. Iya. Piro. Kamu kate wong ning sebelahmu lho, Ndro. Mosok kate mewacane. Aku ki fair, aku nek karo bojoku iki fair lho. Iki
Di Zoom yo DRO lho, DE cangkruk lho. Main tak ublek kok. Kayak kupon yo panggaro. Mana ngomong aku Zoom ambek arek DE oke. Piye cerita? Al-Fatihah piye? Dipas-pas Ping piro? Pas waktune kapan? Ini pelajaran, makanya nek serius aja guyon. Nek guyon aja serius, makanya. Jawaban. Bingung aku. Loh, piye? Oh, kak, tenang. Ya, setiap kali eling, saiki wis gak usume dituturi ambek kata-kata. Tenaga dalam. Oh, Ya kuwi mau tenaga dalam. pakai tenaga dalam. Ya setiap kayak inner beauty jadi jarene. Sangat. Wis, tok. Salah ngomong kok ya. Duh, Gak wis, yes ngono kowe. ngono tok. Titik ngene kakean gak kuat. Wakeh iki soalé. Ngece, kapasitasku iki gede, Bro. Kon. Gede, men. Nek gak gede aku gak sampai kene njajah donya iki. Piye? Lanjutkan. Tenan ya. Oke. Perlu dicatat nggak ini? Loh, kandhan iki kapasitasnya gede kok leren dicatat barang. Oke, siap. Rekam. Pertama ya. Iki lho wis Minimal direkod. 1 jam. Iya, wes ya, mulai ya. Yo, penting iki. Serius. Minimal 1 jam 1 hari. Minimal itu. Nek malam minimal tuh. Yo. Kalau malam waqiah 14 kali. Wis, lagi men. Iya. Terus Ping pindho Sik coy. Iki. Ya, terus. Ngeri iki, Bu. Terus Tenaga dalam. ya aku mau Sak jus. mana? Ya, ping 14. Iku sing usaha fisiknya ya. Sholat duhanya. Sholat tepat waktunya. Itu yang fisiknya. Terus sing ruhnya iku mau semuanya dikembalikan yang gini pangeran. Terakhir semono ya. Ya, iku terakhir iku urusan ning ati ya. Bahwa ada Allah di balik, berkuasa di balik segalanya. Sik. Bojoku takok. Aku ndredeg kek muni ning ngono. Iya, Teng. Bojoku takok, ilmune saka Syekh sapa jarine? Bojoku takok. Iku dari berbagai macam sumber. Lu dirungokno bojoku iki ngomong sing banter. Heeh. Basa intelek aku rada bingung apa ya? Wis basa Jawa lah, basa Jombang lah, wis mancar wis nek gak ngerti. Iya. Piye? Wis pokoknya dari berbagai segala informasi masukan endi sing masuk budal ngono tok wis. Pokoke sing iso. Karena tidak ada yang bisa mengubah awake dhewe kecuali awake dhewe. Jadi setiap kali ada dikini budal aku. Kan. Dan dari di antara semua itu mana sing benar-benar berjalan endi ngono. Ya sembuh pokoke kabeh tak lakoni iku. Ngono ya. Pirang suwe iku. Pirang suwe. Nek sinaune ngono. Ya sinau sak nglakonine pirang suwe, Teng. Ini kan ukuran kan. Nek ngajine iku mulai 2007. Ngaji. Terus tak jus iku yo. Terus sing kayake sing berubah drastis nah iku mari maca PPA ya. Waduh. PPA iku. Kuwi wakeh ilmune iku. PPA pola pertolongan. Iku nang soul ning atine iku ning kono kuwi. Terus gak mau waqiah sing efek pol iku prasaku iku yo mulai baca Al-Fatihah 14 kali itu mulai 1 tahun paling. Iku langsung langsung kayak sembuh apa alam. Diwalik kayak sesuk kabeh sing gak mungkin iku dadi
kabeh ngono. Ngeri gitu lho. Merinding aku dulu. Heeh. Mangane coy ade iki kudu ngrungokno sik. Kudu ngomong di Iya, sini. iya. Ben ngomong. Biar begitu dikandani, padahal begitu tanya ya, nyapu kok begini ya, ngono. Terus dijawab, wakia 14 kali, lah lapo, ngono. Jadi ini wakia kan doa untuk rezeki. Padahal aku mintanya bukan untuk itu, mintanya untuk damai, ben Tenang. gak berantem melulu, ngono kan. Ngono. Tapi nyapu kok sing dikongkon mojo iku. Tapi kok nek kakean takok kok malah tambah ribet ya. Baiklah budal ngono ae. Lho gak Pertama nek itu awakmu. mebut. Nek awakmu yo nek kakean takok ribet, nek aku kudu takokan. Iya, tapi wis gak mulai ada titik di mana mau akeh takok akeh action ngono ta ae wis saat itu. Terus terus baiklah ngono. Terus dibaca pertama yo meh 2 jam. Tapi bismillahirrahmanirrahim karena gak wis gak iso ngapa-ngapain wis usaha lahiriah sudah, ngomong sudah, kabeh wis iki satu-satunya ya sing tak yakini saat itu iso mengubah ya baca itu 2 jam. Terus akhirnya jadi 1 jam, akhirnya jadi setengah jam. Jadi ini tok. Gue nek sampai hari ke-40 akan ada perubahan. Tapi saat itu gak sampai hari ke-40. 3 hari baca itu, mbah enek apa ya? Rezeki gede pakai berasa loh. Terus akhirnya jadi termotivasi lagi. Loh mosok yo ngono. Terus setelah itu banyak sekali keajaiban yang tak terduga pemirsa. Nujum ini iki ahli nujum. Makanya ben cerita ahli nujum. Aliran kebatinan iki coy. Gak aliran logis iki, aliran kebatinan. Tapi kira rahasia perasaanku. Iya. Kurang tahu tak share ke siapapun loh. Yo, one and only rek. Mungkin selalu kita itu bisa tahu mengorek sisi-sisi mana ahli kenujumanmu dan kebatinanmu terkuak itu kita tahu. Iya. Karena khawatirnya jadi ria. Soalnya membaca 14 kali surat Al-Waqiah itu loh. Teng. Yang jaluk. Sing jaluk takok kan saya. Sing ngejak bahas kan saya. Jadi tidak ada. Kan awakmu gak pamer sih. Nah, kan awakmu takono kecuali lek jawab. Kecuali lek awakmu ngene. Apa jenenge? Kon kepengin oleh rezeki ya. Nah. Kon koyo aku. Yo maca waqiah ngene sedina sak juz. Itu baru. Tapi lek kayak gini kita sharing pengalaman spiritual kita, kamu Sandro, aku berbeda. Jalannya beda-beda. Dirimu ya. Jalannya beda-beda. Nek baca Quran itu motivasinya cuma satu sih, cuma nek sing pernah bercerita ngene. Nek wong duwe anak iku 7. Aku iki perlu takon ning bapak ibumu Ndro ya, Ndro. 7 iki anake sukses kabeh. Biasanya wong duwe anak kan nek salah siji sing gak sukses ngono ya. Mbuh nakal mbuh mbreset piye. Lah iki wong cerita ngene. 7 anaknya itu sukses semua, berhasil semua. Gak ada satu pun sing berhasil. Terus ditanyai rahasianya apa, amalani lah itu mau. Ternyata jangan pernah ninggalin ngaji lah. Jadi aku motivasinya ya lillahi ta'ala tapi ya bangga di arahnya ngene anaknya aku itu. Tapi ternyata ya alhamdulillah mbak pangeran terus ditoto dalam hal segalanya. Gak terima ning anak itu ngene awake dhewe barang ya ternyata ditoto. Padahal rasanya gak karu-karuan wis kucuk. Ngono. Tapi alhamdulillah sampai di sini. Ada enggak apa jenenge? Ya mungkin lah wanita kan satu bulan kan pasti ada preine ya, tanda kutip ya. Nah itu diganti amalan opo? Ya enggak, jadi itu hari libur, ngono. Jadi ini panggah masih kita libur, itu amalan itu panggah dicatat sama pangeran. Lah ngono. Jadi ya iku meliburkan diri dari pergi iso tangi bedot, bengi iso gluting-gluting ngono. Bonus ya berarti. Tetap. Wong wedok nggih bonus. Bonus. Tuhan sayang lebih dari.
Laki-laki. Statementmu tutup no. Tuhan kasih sayang lebih apa iki? Tutup no statementnya. Juga, aku nerangin dengan anakku ya ngene. Napa ibu mah gak salat ngono kan ngono. Karena tuh ibu sedang Tuhan sayang lebih ngono. Tuhan sayang lebih kepada perempuan ngono. Jadi makanya dikei holiday. Ini bapak-bapak kan gak sayang lebih. Wes, sayang lebih nang ibu. Makanya ibu itu kan di surga dulu. Ono nang bapak gak ono. Iya. Oke. Enak Bapak yo katut. Konten YouTubeku keren nih. Waqiah 14 kali. Wow, judulnya nang YouTube. Everything Can Be by Menteng. Iya. Kamu ngerti nggak mensiarkan, membagikan sebuah pelajaran itu punya pahala yang berlipat ganda? Ngerti nggak? Lah iki nek didelok karo 1K ya. Ke pramatur nuwun karo. Jariane wong telu iki enggak. Yo. Iya. Kok WhatsApp sik karo Gusti Allah. Wong telu apa wong loro? Wong siji. Iya. Ora kabeh ngono jerene. Ngelundas. Kaplek langsung upgrade. Timing 10 menit. Entut. Meetingmu gratisan ya? Iya ya. Iya, boleh gratisan makanya. Itu ceritanya. Siap. Ada lagi kira-kira pesan. Ganti Ijal. Ijalana spiritualmu apa? Amalanmu apa? Aku. Ayo, Coi. Oh, Coi. Coy. Kamu kari-kari aja. Entek, aku buat takoi lu wis entek jame meeting. Diputer maneh. Ya siku karepe Sandro kan ngono. Kan yo asline yo padha wae lah. Cuman aku baru ngerti awakmu apa? Waqiah 14 sedina sak jus keren. Iku sing nanggonanku iku ilang jombange kasarane ngono. Jombang iku apa jenenge bungkuse iku spiritual ngono teng. Lah aku metu teko Jombang iku sapa yo ilang kering ngono. Kering wis. Contoh mamane. Bancaan iku gak ono. Selain nang ngene kraton ngono baru ono oleh bancaan awake. Oleh wong ngene berkatan. Tapi lek bendinone kaya wong Jombang. Ono iki syukuran iki apa anake oleh kerja. Ono ae wis pokoke nang Jombang apa nang ya sekitar Jombang dan sekitarnya ya. Iku gak kira awak dhewe kluwen gak kira. Iku. Lek aku delok beda-beda sing awak dhewe lakoni, ketemune ya tujuane ya tetap sama menyembah Sang Hyang Wenang lek Jawa ya. Tapi lek keislamannya ya Gusti Allah lek Jawa. Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Nah, Jawa. Akune dhewe iku metu teko kono, metu teko Jombang karena sinaune adalah belajar Jawa ya wis olehne ya sastra. Bagaimana orang menyembah. Jawa itu manembah kayak gitu. Tingkat kekusuan kayak ngono teng. Iku ya sithik akeh ya belajar. Ke PPT kene aku pernah cerita Sandro. Ke PPT kene gak duwe duit dan nang ngono koyo mengancam sing gawe urip ngono. Nek sesuk aku gak dikei rezeki, aku berhenti untuk menyembah. Kayak ngono yo. Ayo kan. Lek sesuk aku gak dikei rezeki, sesuk aku berhenti untuk menyembah. Nah, dari situ akhirnya ono bukti bahwa
sesuk iku aku diparani wong dikei rezeki teh. Balik nyembah. Nah, iku mari salat subuh, mari ngono tak gawe turu. Aku wis kaya gak duwe harapan, gak duwe harapan urip wis. Aku terakhir iki subuhan nek engko sampai duhur gak ono rezeki, aku gak nyembah wis. Ngono, sampai kaya ngono. Tapi itu dipatahkan oleh Gusti Allah. Dipatahkan oleh sing gawe urip, sing duwe rezeki. Coy, nyoh iki lho rezekimu. Kon njaluk 100 tak kei 200. Kon njaluk 1000 tak kei 2000. Iku yang saya dapat, spiritualku iku. Meskipun sing mbok lakoni ngaji, iku aku jarang. Aku ngajiku cuman Yasin. Yasin tok wis ngirimi apa? Ahli kubur, mbahku, bapakku, wis tak kirimi. Ngirimku donga ya siku Yasin kayak gitu. Dan itu 1 minggu sekali, Kemis malam Jumat. Wis cukup. Nah, iki bengi oleh ilmu teko awakmu teng. 14 kali waqiah. Mungkin sing tak iya kan iku. Nah, spiritualku bertambah lagi, pengalaman kayak sharing seperti ini adalah sharing spiritual. Kita tidak ngomong kebiasaan opo wis action ngono. Mbuh golek opo awak dhewe ya wis dikeki. Padha karo sing dikeki bapakku, nanduro engko sing panen sapa ya mbuh. Sing penting kok nandur. Sampai saiki sing tak goleki iku. Sampai detik ini terus dikasih kesehatan yang cukup, ya alhamdulillah. Aku cerita Sandro, aku oleh target 10 juta pertamaku piye carane ngono. Aku wis oleh tembus, kedua tembus, ketiga tembus. Iku ono polae ngono teng. Ada spiritualnya yang saya lakukan apa? Yo siji-sijine yo katanya kita suruh bersyukur nanti ditambah nikmatnya. Ya wis, aku bersyukur ae. Siti ake tak syukuri. Begitu. Setuju. Yeah. Bu kon gak setuju, lah enak berdebat. Kali muni podong kok dengkel nih. Jelas loh. Iya kan. Ya. Sandro. Ada sama, beda. Jadi ngenteni pedote Zoom mari ngono anyar Sandro gantian. Lho, wis tak wae aku ta. Oh iya. Iya. Wis wae aku. Iya. Nek aku mah gampang. Coba japu tayasu. Psing. Jadi aku sih gak aneh-aneh asline sing tak lakoni gak aneh-aneh. Karena kalian juga tahu bapak ambek ibuku kan beda keyakinan. Jadi ini sing Islamis apa, Bro? Bapak. Oh. Tapi aku eling awakmu ket biyen rajin puasa Senin Kamis lah. Asline awakmu gak perlu tak dudui kuwi seru senjataku asli. Wis aku gak berubah dari situ. Jadi wis gak perlu tak omongno. Senjataku Senin sama Kamis di sunah. Liane gak enek, liane kayak ngaji opo ngono gak enek. Tapi ibuku selalu pesen bahwa awake dhewe dadi menungso iku aja sampai dibatin karo wong. Wah, iku abot nglakonin itu. Tapi piye neh? Dadi wong aja sampai dibatin. Iki memaknaine kan rada ngelu, Bro. Lah, jadi iki ya tak pikir tibake opo. Wis engko nek wis entek mati share link lagi lho ya. Iki wis less than a minute. Nah, jadi seperti itu. Jadi nek aku
menerjemahkan apa yang dikatakan sama ibuku gitu. Sing tak rungokno karo Ali Jaber iki mang ternyata kok enek podone iki, Pak. Dan ibuku kan Katolik. Buku ini kan yang paling mendominasi pemikiran saya justru malah nang ibuku. Nek bapakku kejawen. Ibuku ya kejawen mangane iso dadi siji. Tapi muslimnya bapakku itu ngaji. Ain aja nek ngomong ngain kan. Wong lawas ngain. Kan ain itu ngain. Terus Alhamdulillah Rabbil ngalamin. Nah, jadi ini kadang nek ngrungokno bapakku ngaji, iki karo wong Jawa Timur ora padha ngajine. Iya. Kan Jogja gitu. Ya, bapakku ngomong. Ya wong kulon ngono kabeh mulai Jadi Jaswarang Brebes. ngaji ku biyen sampai SMP wis pedhot gara-gara sekolah Jombang. SMP 1 ate munggah nang Al-Qur'an wis pedhot. Biasane apa Iqra sampai 6 tambah turutan, terus giliran wis arepe mancik juz 1 ngarep kene wis sekolah SMP wis mlebu sore. Dadine wis pedhot sampai sakmono dadine gak ngambah Al-Qur'an sama sekali. Jadi pemahamannya cuman secara